Iki jineman iki para pepunden para sesepuh sih kepareng ungon mirsani ringgit. Oh iya. Berkahi awake dhewe. Berkahi. Nah iki dibisungsungke kagem para warga masyarakat jineman. Jineman apa to? Jineman sing rada dawa. Rada dawa. Lah wis do atus keringet. Opo iki? Apa terus? Sinom ki nang berbah. Oh, tekan kono. Kok jaluk sinom ki nang berbah. Kok jaluk sinom. Jineman dhisik sing kepenak, sing gampang, sing emat banget padha umume. Sing sip to. Ulang kabar to, ular kabang. Nah, iki ular kabang. Ular kabang. Nyuwun swantene ya mamah. Sapa? Ora nyok kuwi iki. Mbak Pipit. Nah. Ya ular kabang. Nyoba ulere Mbak Pipit. Mbak Pipit. Nggih, dalem. Nyuwun ular kabang, Mbak. Nggih. Mamah gedang, Pak. Mama gedang. Cerweng cenmo kang pun cetakan jiwa
Matur nuwun Mbak Pipit. Matur sembah nuwun. Aku mah keturun ya, Bro. Wah. Nah iki kok aku wis terus wis jeneman kowe apa? Ayo kose. Aja kesusu. Iki yo dienggo leren. Kanca-kanca iki main leren. Aku kok ora krungu tang ting ya iki gitu. Biasane kanca-kanca iki nek wis oleh ngono ki terus ting ting. Oke, wis oleh. Ah, Ayo wis. Apa terus? Aku sih. Iki arep sing nyemek meneh apa sing mondo-mondo? mondo wae. Nah iki. Engko aku sing gumya. Sik. Aku kene ora rujak pelem, rujak ceruk, rujak cingur, rujak jeruk. Wah tenane ora rujak jeruk dibawani. Neno terus neno. Na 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 na. Kaya ngono kuwi kayake. Siapa? Iki sing wani sapa ya? Ah, sing gerong ki digunakake. Nah, bener, heeh. Ora mengkut mau kuwi sindan wae ngene. Ora sumbut nih, udat udut. Nah ya ta ditanjeke, ditanjake. Iya. Sopo? Ah paronan, apike paronan. Dadi kono Cak Gotra. Kene Cak Gotra. Ya. Yo. Ngadang. Dem sik. Wah, aku malah metu sak ilate ngomong. Yo. Monggo yo. Yuk. Endi sisihe? Rajang iris Neno. Ayo Deli. kawula racik rujak. Oke. Tan kendata tan kendatan Cak cawis. Baleni. Kudu iso Deli iki tenan. Yo. Ayo, pokoke sinau. tan kendatan Nekno. tan kendatan Nekno. Nah, Ya. mugi dadiya. Kose. Sepiro? Meh mugi rahayu wae, mugi-mugi terus.
Mukita Tio Campi Mukita Tio Campi. Ora usah didunke. Mukita Tio Campi Mukita Tio Campi. no Rujak iki nocor neno neng layar lambah-lambah kula Jawa nak no Lombok Rawe ora suwe bapak lewos teko juga terus ya oh malah semangat malah
Saya kira kowe, Gong. Aku iki. Heeh. Nah, Apa ya? apa? Rada gumyak. Sing rada gumyak. Dangdut ora ya? Oh, sing jaipung ben melek. Apa ya? Apa ya, Truk ya? Campak. Apa? Sing gayeng. Apa? Apa ya sing gayeng ya? Sing gayeng-gayeng. Ah, sik kok sik to iki lagi mencari Anu, apa ku jenengane? Kae. Perahu layar. Ya meng perahu layar. Tuh tumpake perahu layar terus opo? Ah, ngono ora masalah. Oh sing gayeng sisan Layang jelas. telu. Awar perahu layar. Perahu layar. Ayo wis ayo. Ah ya, Perahu layar. perahu layar iki sidane. Tumpake men rada kemringet aja awane wis mulai atis. Heeh. Atis iki apa? Adem. Ayo. Perahu layar. Monggo perahu layar. Kok suwe ora jamu? Perahu layar ayo. Heeh. Tak. Ayo Mas Gabres. Ayo Mas Gabres yo. Yo, perahu layar. Wah. Sing padha mirsani jan ora iso diwiyak tenan. Jan ora iso dibiyak. Ah iya no. Kuwi mergo mujudake kerukunan ing dusun nggawa sabrang kene. Nah, iki gayutan karo kerukunan men padha semangat. Anane. Nah, iki terus gugur gunung. Nganggo anane, Truk. Anan. Gugur gunung. Lambene sapa ki, Mas? Gugur gunung, gununge gugur. Gugur gunung. Nah, iki. Heeh. Ngopo? Iki ngopo? Ayo, kanca. Nanti. Ayo, kanca. Ayo. Ayo. Ngayahi kanyan ning praja kene. Ayo kene. Kene. Gugur gunung tandang kawe. Sayo-sayo rukun bebarengan karo kancane. Lepis kontol baris. Aku terus lepis kontol baris. Ngono kuwi. Ayo wis yo. Buka benang. Derodet tut. Kaya kaya ning
pira iki? Nah, iki wis pukul menunjukkan pukul. 1. 2. Lu. Lho apa iki? Wah, Oh, lah bola balik iki nek. Ora ngono. Jani Irawan. oh. Irawan mati. Jam pira iki? Truk. Jam 3. Jam 3. Heeh. Lho, Apa ya? Arep apa ya? apa? Tun nopo? Tuncung mangkate. Kose. Wis bapak arep sih bangku sih to, sak lagu. Kose to, salah gugas. Oh, sak lagu, sak lagu. Aku lagi iki menikmati goro-goro. Tenanan wae jan. Yuk kudat manggung yuk. Lah dalah. Wis mburi semangat banget kok ya. Aja aku. Terus turu sing cendem terus ngojek mulih. Kowe apa gong? Arep apa gong? Aku. Aku apa-apa kena kok. Apa arep aku saiki. Apa iso kaya ngene, Truk? Sing slendro. Rendro. Bapak kok ora rene-rene ya, bapak yang njaluk apa ya? Pak, Mir. Tutut tunggu Mose. kakak ngorong Amin Tri Sundri ya sindan ngawur ora aku kon ngopo ajaluk apa gareng mau ngapa ya apa ya hitra Oh, Pak, request lagu to, Mir. wah aku gede ora anu apa kae Apa? Apa? ali-ali tenang kula iki demudeng ora Sang peke. longgong ali-ali Manon ta kuwi. mbok sing gayeng-gayeng sithik Pak ora ali-ali gebet kowe kuwi mosok Banyuwangen aja sik anu wae takun tak nah iku nak kuwi jan sip ning rasa ngono kuwi pebeling Oh, pas ne wayangan ngarep masjid iki cocok pas tadi. cocok Pas. nah papeling Papeling iya. ning aku pengen dibawani ya digawani ya kena sapa ya oh nggih bisa wis siap ayo ora aku sik to Mir Tunjung Bantrate. aku kok pengen krungu suarane Apa? Mas baru emang kesuwen kok. Gak ono to, Mir? ayo Mbak Nabila bawa pepeling putus langsung ora puput dadi golaran kuwi baksone wis dontek urung apa nek bakso mimik dhisik Rukun Islam kang lima puniki katindakna
Ramadan nindakno poso. Yo, tutuki wae. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji. Oh. Ah iki wiyaga-wiyaga do bongok bareng-bareng. Yo, siji, loro, telu, ya. Ora sing mure. Ana sing terus deman. Wis yo. Korban tak. Mangga. La
matur nuwun. Matur nuwun. Wis ayo Nanti. sowan durung. Oh, ngono. Sowan durung. Sajake kok darahmu lagi jibek bebek penggalihe. Lah menggali apa ya, Pak? Menggalih. Iki engko bakal sing nglamar putrane Ndara Ayu Janakawati iki ora mung saka Yodipati. Aku ngerti ya. Ya iki kudu didelok lakon. Pak ya wis ngono ya, tak dereke, Pak. Yo. Apa iki? Gambir sawit. Aku gambir sawit. Aku gambir sawit. Gugur gunung wae. Anu. Apa? Anu. Pangkur. Aja pangku. Loro salto paluru awet. Aja. Ya wis ayo. Do peplayon wae. Wis pelayan wae. Penak to, Pak? Ayo. Yo, ayo. Derekke. Derekke lakuku. Ya yo, ayo Yo. sowan. Ndara Janaka yo. Ya, siap. Ascarya parta wekasan muwahe kata ana ye kowe sang geni moyo sang yuwangi supradipta Glegek ugak sak dolita mel
Ah, Dara boten dangu malih tampa ing gati wahyaning mangsa kala badhe nemahe. Ndika pun kencan semaya kaliyan ingkang Raka ing Jodipati. Ingkang Raka Ndara kula werku Dara pun sami perjanjen ajeng dhawuhake ingkang putri nggih menika Ndara Ayu Janakawati. Pikantuk Ndara kula Antasena. Ning wangune kok boten kados adat saben mriku pasuryanipun Ndara Janaka. Kok ketingal rengu niku wonten menapa to, Den? Nggih, Ndara. Wonten menapa? Nggih, Gus. Wonten napa to? Nggih, Gus. Ada apa enten menapa? Kakang Semar. Kula, Den. Ora kanthi kanyana-nyana. Saya nyedhaki tumapak ing gati. Nggonku kencan semayan kelawan Kakang Mas Jodipati. Nggone bakal ndhawuhake atmajaku si Antasena kelawan si Janakawati. Nalika pendhak wengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik tumraping kasatriyan Madukara. Kakang Semar, iki kidayane apa lan bakal ana lelakon apa, Kakang? Boten sah digagas. Sing jeneng impen niku namung kembange wong turu. Nek sampeyan gagas banget boten sae kedadosanipun, Den. Sing sekeca mawon penggali nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak boten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen jenengan badhe ndhawuhake ingkang putra Ndara Miatelangening kalangiwan kelarepan tamuncar tinon lir kakunang surem sorote tanpa padhang kasor lan pajaring purnaming gegana dasari mangsa katiga. Dereng ngantos sami paripurna genya imbal wacana kasarup praptaning temanten saking negaring Ngastina akarya cingak nenggih Raden Janaka wau.
Ratmura Sang Arjuna esmunya kamanungsanira sawangnya gendreh memanis Om Koko Prabu Baladewa saha Bapa Pandhita Durna ingkang kepareng rawuh. Yo, Janaka aku sing prapta ning Madukara. Ya anakku sing bagus dhewe Janaka. Bapakmu Durna sing teko ning Madukara, Nger. Inggih paman kula ingkang sowan. Iya Lesmana. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten ing kasatriyan Madukara? Janaka, Wonten dawuh. dina sawengko pun Kakang larapake marang anakku Lesmana Mandrakumara ingkang gandrung-gandrung kelawan Atmajamu si Janakawati. Yai, welaso marang anakmu si Lesmana Mandrakumara. Yen to nganti ora kasembatan panjangkane dhewe bakal ngenthengake patine. Lan nyumur upaya, Nger. Yen to anakmu Janakawati kok arep tok jodhoke karo Antasena, monggo yen miturut pitungan Pancasudha yen disudha 5-5 tibane siji kuwi tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka. Aja mbok bacutke. Mulyakno anakmu. Mulyake anakmu si Janakawati, kowe aja nganti kesusu. Inggih keparengipun. Batalno. Batalno. Nggon mau ndhawuhke anakmu Janakawati karo Si Antasena, tak suli manten saka negara Ngastina ya kuwi anakmu Lesmana Mandrakumara. Ingkang bakal dadi ratu ning negara Ngastina, anakmu calon prameswari. Janaka, anakmu calon prameswari lho. Tatkala narepa Kresna tantulusa anyakra ring mring Sang Resiwara Jahnawi Suta. Koko Prabu Ndarawati, iya yayipun Kakang ingkang prapta. Wonten menapa teka paduka Koko Prabu ngandhi anak kula ing tambak Mas Setyaka. Janaka kula wonten dawuh. Kadreng rasaning pun Kakang uga kadreng rasaning si Setyaka kepengin banget diladeni marang Atmajamu si Janakawati. Mula gandeng pun Kakang kuwi jejere wong tuwa yen to nganti anak wis motah kelawan wong tuwa pun Kakang kok ora iso nyembadani marang pamotahing anak iba kaya ngapa surake wong sak jagat Yai. Cetha wela-wela bakal banyer bacin asmane Nata Ndarawati. Mula Yayi, perkara Kakang Werkudara mengko gampang. Mengko pun Kakang ingkang bakal ngrembug. Ning sing wigati pun Kakang nglarapake Setyaka iki tampanen dadi anakmu mantu. Jodhokno karo Atmajamu si Janakawati. Yayi Janaka.
Mas Jodipati. Wah, iya. Aku sing tekan kene. Nglarapaken dhateng pun Antasena. Wah, iya. Pancen jumbuh kelawan kahanan sing wis tau dijanjekke karo aku lan kowe. Dadi yo bepisanan yo ki ngrabekke anakku Antasena. Daup karo si Jenakawati. Tekaku nang Madukara bakal nagih janjimu. Apa ya sida mbok jodoke apa bakal urung. Teka nang kene akeh para ratu sing padha teka. Aduh Kakang Mas, kula aturi sumenewa sak wetawis. Bingung kodeng sutaning manahipun ingkang ngrayi Kakang Mas. Jaro. Yen kowe ora gelem ndhauke anakmu kelawan Lesmana apa kira-kira Janaka? Ora bareng marang pun Kakang. Oh, anakku Janaka. Apa kowe ora ngeman karo bapakmu Durnata Li? Ning ati Lesmana urung kok nek dhaup karo anakmu Janakawati iki mengko aku bakal dipecat gonku dadi pendhita karo anak Prabu Duryudana. Janaka kula wonten dawuh. Sawangen pun Kakang to Yai. Apa Siadi ora kelingan? Yen to pun Kakang lawan Siadi kuwi kayata geni lan urupe, yen to kembang lan sarine. Pun Kakang genine Siadi urupe semono uga pun Kakang kembange Siadi dadi sarine. Pukulan Sang Hyang Wisnu ki binelah panitise marang Kresna lan Janaka. Lah ya wis pantes to yen pun Kakang kuwi mengko bebesanan karo Siadi. Mula tampanan anakku Setyaka dadi mantumu bakal mbok dhaupake kelawan atmajamu si Jenakawati Yayi. Wah, jlamprong. Wah, jlamprong kowe rame clameclek golmu. Kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepundhen kula. Kaka Prabu Ndarawati ugi Kaka Prabu Baladewa menika pepundhen. Paduka Kakang Mas menika sesembahan kula. Mongko nyatanipun sami-sami awratipun kula kedah kados pundi Kang Mas? Wah, yen kowe nuhuni jiwa kasatriyanmu, saiki ngene wae, lungguh sing kepenak. Inggih. Wah, saiki Purbawasisa nang tangane Werkudara. Aku gelar sayembara. Sapa wae sing arep mupu sayembara dhaup karo Jenakawati, kudu perang mungsuh Antasena. Nanging eling dieling, wong tuwane ora kena padha kanggo gawe, ora kena padha ndompani. Mati sisan. Yen mukti mongko bisa ndhaup karo si Jenakawati. Madha apa ora? Inggih, kula namung nderek kersa paduka Kang Mas. Setyaka, Nggih kula wonten dawuh Rama. tata-tata nggih, apa kowe saguh? Nun inggih, sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Wantun wantun. Wah, Antasena. Piye, Pak? Kowe wani ora? Wani ora? Ora wani tak gecek dasmu kowe. Yo. Mantu kabeh.
Satyaka iki kudune kowe iki ngalah wae. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk senyari bumi, nadyan sak dumuk jembaring bathuk, nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan. Manten lanang kudu didu kabeh. Mongko ing mapan ana ing blabar waja kentheng kawat. Jangget cinencang iki Lesmana harus tiaka. Mungkari sapa sing tekaning pati? Wo, krama siapa-apa kowe Lesmana. Yung rubuh kowe. Banting tiang. Waduh, mati aku Setyaka.